Yang tidur biasanya di mana Mas? Di rumah Samet apa orang tuanya? Rumah Di saya. kuburan. Kuburan. Ayo anu bos, ayo apa jenenge? Ya apa? Nomor token lho. Kembak. Hitung-hitungan lah ajari hitungan Mbak. Togel. Aku tahu dolan togel. Ora bos aku bangsang, mboten metu akhire. Oh. Biasa dan mboten metu blas. Tahu masang togel? Nggih, tahu. Entek piro? Entek 40.000 bos. Gak metu blas. Gak metu. Lek iku lek metu nomormu ate mbok gawe apa duwite? Hah? Aku kurang. Mangku pura. Ai salah. Lembut betul. Wah, kingang ini. Lalu ras bang. Iya. Iya ya Bapak. Heeh. Kan aku mlaku dek. Niku mencolot teng apa kali. Lho, gagal apa? Nyelungup ning teng sawah. Biasa nyelungup ning Macem nang kulit tanah iku. Lah iku gara-gara apa? mendemen.